alasan lu. Kamu kurang masak tapi temenin korban. Kamu kurang-kurang ajar kan. Cemleret di bomak lu. Bomak lagi rasanya. Wayai ramban lur, nggo sesuk-esuk. Oh, halo, assalamualaikum dulure Banung. Waalaikumsalam. Balik mana karo Banung Gomez, ayo melok Banung Ramban rek. Iki kate Ramban. Hah? Kembang turi. Lah iki lho, ana Kang meneh kurang ajar ana wong gawe gotek sakmene dawane lho. Jawa aku iki ya cek gayuk wong mbokne iki mesti tengah meter kotor. Lah kok kon gawe gotek sakmene engko lak gayuk. Kan gak gayuk tanggung jawab kowe marani mule njupuk gotek. Gaya-gaya mau lebih itu lo gak dukung. Masih radur lah nenek uang indek ya njok piye. Nah gudu sama nih kaya gendel nongko aja. Lah iyo. Weh salah sih lo tak gaya alat disik. Bami ini lo takjak nge-vlog. Takjak nge-vlog takjak ngunduh ya gelem. Jadi mau diuler kakek ini kono. Yo andang ayo. Cukutnya dur-dur tapi. Lo ngarai lo pingin mari rono. Ndo anu gambas. Iya. Sik lur, tak gawe senjata sik. Iki senjata iki nek ra rapet engko mencilat. Lha atase wong kembang turi ya. Lah wong atase kembang turi nek ra gayuk iki ya mencolot-mencolot. Kok ya kowe iki piye to? Mari bar. Mumun, gutek kaya sa ilat ngene iki. Wih, Jan. Jan, nonton gak dur. Ora dur jane lur, cuma e kak ora gadok ngono lho lur. Salah wonge. Meniki perlu diiku. Perlu disambung sikile. Ande, Mas. Wis, lur. Mari kita berangkat kemon. Lho. Nah, lur. Bami ki wis mari teko kono. Lah, berhubung bami ki teko kono iki sing dijoko mek kur apa gambas. Kok aku ketok kembang turi ki wayu-ayu api-api. Saiki aku sing ngrambani jan tenan. Mau misak kembung nang wong Mbak. Ya lah. Kembang turi mengko tak joko iya, jare ngono wong saiki tak pananane lur. Kata sih gila lor, jalan tak lho, lemu-lemu ya, ya kok ya. Kata sih Banu ini sangking lho, landepnya ternyata ya kan lho. Kena gue nyenggit. Tapi ya itu sama ini gila rek, gayo apa. Anjir ini kang meni kurang ajar loh temenan, gue masih ngerasa no. Ada gak gayo? Gayo, wong ndek kok. Lah masih ndek tau lah, wong mana kaya ndek. Kembang turi kan ada apa ya lor, dikulup ya iyo. Iku mas, dipecel enak. Pecel. Ha ya, dipecel ae Mas enak Mas. Terus diasem-asem ya enak. Diasem-asem untungmu kono ta? Jangan asem. Oh iya jangan asem. Ya jangan diasem-asem ki iwak. Lombok ae ya, ya aku nyenengno. Wis lemu-lemu. Oh, iki ora menangi lombok larang, saiki lombok wis murah. Sak kilo 14.000 saiki. Gitu. Yo, lah gek wingi iki kenang apa ya? Edan ya Mas wingi iki. Wingi iki lombok iki 100 to. Saiki karena terima 14.000 lah kayak ngono iki permainan nih jenenge. Permainan. Iya ya, katene tahun baru lombok 100.000. Oh, anjene. Saiki wis mari tahun barune ganti 14.000. Wong tani lho nandur urung antek kembang regane wis beda. Oh, jan lagi lalar lho. Endi kembange? Ya iki lah kembang lah matane iki opo ta ngite? Matane ra ketok. Oh. Lho ya kayak kan, lho. Lho. Nah, si lo tak gantelane si. Oh. Iya lo gayo, lo terus aku kok ora gayo, tapi ternyata ya gayo. Wes pindah rono. Rono. Heeh. Lho lah kok wis ora enak po ya wingi dundui wong. Kuwi iki wong eh. Wei. Ha iki paling lho. Lagi to. Ki. Oh iya. Bambang. Cae dan iki lho nututi rene nyusul. Iki kate ngondhoi kembang apa Bu? Kembang turi. Kembang turi di Pondo Makmur. Sing kate wis nani. Apa ngomong sing ndol wong? Di emplok Mbok Nur. Mana janjimu? Mana tau janji? Ora tau sumpah. Yang kau ucapkan. Aduh.
kok nambah kamu kok menggos-menggos kayak kok bermalah bar melayu kate ngageti sampean tapi kok lah mung aku sketon ya kowe mlaku aku gremet-gremet ngono duh oh apa iki kemalan ancene Nur oh ya ndek ngono lho geng ngene-ngene ge opo ngawekani bene apa ora gaduk ngono lho lah ngono kan kene dinggo nyengget ngono lho lah dewe iki ngono. Gak asline gak pateki ku rek. Gak patek fungsi. Ya Allah, rancane anak-anak iki ndokor kok. Nek. Ya, kene engko gak kutakno. Para makne iki ya wis tuwek, ra gaduh ngono nduk putik. Oke. Kae, kae, kae. Lah kae. Heeh. Ojo nemen-nemen kowe iki kok nek cuplak diamuk wae anak apa kowe iku. Ora apa-apa. Ora cuplak. Ambune sampean mah kaya kumbang. Terus kumbang entu mu. Kaya kene iki lho. Aku dadi potokan. Iku. Endi to? Oh iya. Ini bener ipate do mikir ketok. Ipate ra didelok Pak Nung iki. Jan iki kembang turi. Apa jenenge? Turi ping. Heeh. Iku kok putih. Ya seje iki nek sing kowe ra ngerti aku. Turi, turi putih. Turi putih. Lokor nang embong. Sembo lagu ini kayak apa itu kan turi putih ditandur neng kebun aku nek ora aku ngutuk cemleret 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 tiba tiba nyemplung lagu ini mau ngedan awas kasar cu eh lu sancu kamu kan sancu api temen yang kurang cemleret ki bom mak meluk gini. Wah, kok rasane. Wah, ati mak rata panjenengan nek anak nasu panjenengan. Moke aku duguguk rek. Gugum entuk ngono ta. Oh, kaget aku sampean. Tak gentelno, Bu. Heeh. Gak ngurus. Iki lho. Wah. Cukup dhewe. Iki lho. Mas. Loh, dibantu anake kok ngono kuwi ra oleh. Kok kaget iki kok. Ra oleh ngono kuwi. Ra oleh ngono kuwi. Dosa. Engko anake sing ditabdok Boe kok sing ditabrak mbek anake apa? Ora ono critane. Tak dadekno kintel. Aku tak dadekno asu. Ora ono salammu dhewe kok. Sik mending asu lho, Bu. Sik pinter tak kintel. Ayo kon, ayo kon. Oh, kok. Duh, so sweet metrek kembang tur yang sama. Aku gendamu. Bu, ular e. Ndi sih? Saking gak tak rekam dulur wingi mburik kaya wong di cokot asu. Kamu kate minta nang mati kok minta gendong. Iki dah. Bu akeh isan mari akeh. Lho, mari akeh yo Mas akeh ra popo to Mas. Lho kaya apa Bu? Sampeyan kaya turi engko. Salah. Tapi mimpes kok yo lek digodhog yo. Iya, nek digodhog iki mimpes kok iki lho. Ngewangi tapi ruwesek tok kok nang bang Jon. Tapi jeti ngene. Jeti sampe jalan. Nek ki lho. Nek gak pegel. Biasmu kon kok ya. Nek gak pegel. Bacok Bu, bacok. Iya kok temenan kok, tenang. Bu iki ja. Kak kepek ku. Ngene lho, Dulur. Biola. Iki biola nek kote. Biola Australia. Gitar Spanyol. Iki gak gitar Spanyol, gitar konyol. Oh, iku ono sing abang kok. Iya. Iki ono sing abang, Lur. Sing abang. Ya. Oh, ping ping. Pernoi ping. Aku diono ulo e cathek ulo kok pesan.
seperti ini, bro. Ini nemu kobra sih. Untungmu. Kan bisa di konten. Doping. Gila gila gila. Wis akeh iki lho. Mana kan ono ah? Pinggir kono. Ono iku akeh. Ayo. Akeh ta. Mau. Kami keluar, nanti jangan ngonten. Gopong ngecak mule, ming gatok kono lho. Aku tak akeh iku. Tak maksud iku bajer kok timbangane. Lu bajer apa sih? Omakmu iki kok wedhus. Eh, jangan anakan. Gak sing gerang, gak sing cilik padha ae. Mane dilono kaya wedhus kon kok tambahan yo. Mangan ngene iki tak mangan tandur-tanduran. Yo. Kok jaran kepang. Mangan beling kan sampean, Bu. Anu ki herbivora. Karnivora makan segalanya. Sewone iki lur lan anakan iku yo. Nek anakan gak tayo yo wis ngono iku. Anakan gak tayo terlahir dari ibu yang gak tayo juga. Terlahir dari ibu yang teramat pinter dadi anake keblinger. Wes. Ora gayuk enggak? Iku lho. Ah, senjatane. Wah, lha wis rasa. Wes gowon. Ayo anak kita buruan. Wes mari, Lur. Nah. Dulure Banung wes mari lho, salah sakmene mbane. Engko dipekno godhong kates ambek iki ana bumbu pecel ndok omah turane mang. Kira-kira ana bekne saon isian. Kok dijer banyu panas iki nek digodhok sak lupan. Goreng tahu setengah mateng, mantap. Wes pokoke madang mangan, madep mantep melok bojo rek gak melok marang tuwa. Yuk. Iki lho, nyapo iki gendong? Nyapo. Nara, wes mari ta durung iki? Durung. Wes, gak rek. Ono wong iki ning kono kae. Iya. Heeh, wong iki ning kono. Tolong Elis goleki lho iku mau berarti. Wih! Aku anak bedok ngelei, oh Elis. Dia emang ini ngomong dewean, kabar melu Rene. Tadi dia itu lah, tolah pikirnya renek uang, uang ini ngdi. Apa? Mas, jangan lari, Datu. Jalan, Mbak, jalan. Aku mau ngerti aja. Gak tau, Mbak, apa ya? Dulur. Nah, dulur iki lho wis mari karep metik iki ngilangi tengah-tengah sing kuning lah kae sing duwe. Nah, kae iki sing duwe. Sing duwe ngene-ngene iki. Lah aku nek tuku sayuran biasane nang kono. Iya, wingi ana sing takok nak nggonku, Bu. Ya, iku sawane sapa sing dipanen? Ya Bu Yana. Bu Yana. Wis ngomong, Bro. Karo wonge ora njupuk. Biasane wong iku nek aku tuku sayur kon njuk-njuk dhewe, tapi kadang-kadang aku ki wegah lek kon njuk dhewe nek koyo ngene-ngene iki ora apa-apa aku njuk dhewe. Nek sing koyo leren babut-babut koyo sawi. Awas eh, ngeblak temen. Ngeblak temen ya apa sih? Ngeblak bel, njel. Njel. Nah, lha iki sampeyan kan ngincep ning ndi? Ga, ya diem bos apa sing lancip nunggu nunggu lah, kenapa mbak? Emang nunggu keteng alah, pokoknya lo gak sih pinggir kono nih sampe ya nanti biasanya sampe tanduri godong ke atas nah dulu Riki wis dipeti ingin nih lo dihilangi kuning-kuning ingin nih lo dihilangi ingin nih cek rapai jar ini ini tuh ini ini dipocel wainak iklan yuk gue karek ngerambah no godong ke atas ini lemu ini godong ke atas lanang. Nah, iku nggo sayur-sayuran nandur ka atas nggo pranti sayur jane yo. Wis salah ya, wis ngono ae dulur ya. Wis maneh balik maneh, balik maneh ya wis ketemu diapurane Banung koyo ngene iki. Aja bosen-bosen, pokoke aja mblenger-mblenger. Rungokna Banung ngecat. Iya, Iro. Ngono iku ta ra ya. Pas ora endel ra urus. Nah, ora ngono. Panjenengan Banung iki nyambut gawe ning gacor, aja mblenger ya, dulur. Gak kok tak delok ning komenane wis salah Banung. Wis penting sing penting iku ngeblok. Ngeblok. Ngonten sembarang kalir. Sembarang kalir. Oh, mesti tak delok iya lur ya teman matur suwun. Wis didelok, wis disupport, wis didongakne. Mangkane saiki Banung ya ngono, tak dongakne dulurku kabeh.
muga-muga akeh rezekine. Amin. Ado blaine ya dulur dimudano segala macam urusane ya nak ya. Amin. Ya apa nak? Nah, ya wis dulur, menit sambung maneh. Pokoke sing penting bendino metungul. Wis ngono ayo tak tutup. Assalamualaikum. Dadah. Ojo lali, gibam. Ojo lali. Yo. Tili rek. Tili.